Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa ba'du, sa'adatal lafadil wa ashabal fadail, para alim ulama, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh ingkang tuhu kinabekten, ingkang dahat kinurmatan, saha ingkang kula ta'zimi, takmir masjid, Baitur Rahim, yang saya hormati pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, jajaran Muspika, Bapak Kapolsek, dan para anggota yang hadir, Bapak dan Ramil, bersama anggota yang hadir, yang saya hormati, Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, ketua dan anggota lembaga-lembaga desa, tokoh-tokoh masyarakat yang saya hormati, konco-konco panitia, rekan-rekan remaja, konco-konco santri ingkang kula tresnani, hadirin hadirat, muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, para sederek, dulur-dulur kula ingkang kula hormati rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Dalu menika kula saha panjenengan sedaya dipun takdiraken sae dening Gusti Allah, sesarengan kita saged hadir bersilaturahim,
halal bihalal lan insyaallah bertolabul ilmi mbuh ra diurusi aku. Mugi-mugi hadir kula panjenengan sami wonten majelis ilmu dalu menika kacathet dados amal soleh. Sekaligus mugi-mugi saged dados wasilah supados sisa-sisa umur peparinge Gusti Allah dhateng kula panjenengan menika dados umur ingkang barokah. 1 bulan lamanya kita kemarin menjalani training center. Orang ngerti ya wis. Di Madrasah Ramadan, tentu saja dengan harapan setelah menjalani 1 bulan tarbiyah di bulan Ramadan itu kita semakin berkualitas dari sisi ibadah, dari sisi penghambaan, semakin ada peningkatan kualitas keimanan dan ketakwaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena memang jamaah sekalian, hidup ini untuk beramal. Dan setiap amal yang kita lakukan itu hakikatnya dampaknya akan kembali pada diri kita sendiri. Amal baik yang kita lakukan itu manfaatnya juga untuk diri kita sendiri. Demikian pula amal jelek yang kita lakukan itu madorot dan bahayanya juga kembali pada diri kita sendiri. Al-Quran menyatakan in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ketika kalian melakukan amal kebaikan, maka sesungguhnya manfaat dari amal kebaikan itu kembalinya pada diri kalian sendiri. Demikian pula sebaliknya, ketika kalian melakukan amal kejelekan, maka madorot dan bahaya dari amal kejelekan itu juga kembali pada diri kalian sendiri. Dalile wong Jawa, wong urip iku bakal ngunduh woeng gak nyaut. Ya gak maitu pancene wis do dadi gibas. Nek Jawa mesti nyaut. Wong urip iku mesti bakal ngunduh woeng pakarti. Pakarti itu ibarat tanaman. Nah kula sampeyan ngamal iku padha karo nandur. Ada kaidah man hasada zara'a. Sapa wonge nandur mesti bakal ngunduh. Panen sing diunduh tergantung tandurane. Ngene apa mboten? Bapak Ibu dulur-dulur ingkang dipun mulyakaken, dilihat dari segi panennya. Tanaman itu ada 3 jenis. Ada tanaman jangka pendek, ada tanaman jangka menengah, ada tanaman jangka panjang. Disebut tanaman jangka pendek karena ngunduhe cepet, panene gak suwe-suwe. Disebut jangka menengah, ngunduhe yo sedengan, yo gak cepet yo gak suwe. Disebut jangka panjang, soale panene suwe, ngunduhe butuh waktu yang lama. Niki lek gak dikai contoh mesti sek lolak-lolok. Tanaman jangka pendek
sing ngunduhe cepet, panene ndak suwe-suwe. Contone kaya pisang. Terus apa meneh? Oh, gedang. Gedang ya pisang niku kok ngomong pisang gedang. Ya termasuk pari, jagung niku jangka pendek, panene ndak suwe-suwe. Sing jangka menengah kaya tebu, apel, apa? Kates. Iya katesmu. Ya, kates yang disayur ku lho. Niku ya jangka menengah. Apa mana? Hah? Iya kaya lambemu iku. Sing jangka panjang, panene suwe, contone kaya kelapa, duren, terus jati. Ya gak apa-apa, jati ku ya suwe kok. Tak hargai usulmu, tak hargai. Jadi ana sing jangka pendek, ana sing jangka menengah, ana sing jangka panjang. Demikian pula amal kita. Amal sing kula panjenengan lampahi niku ana sing hasile jangka pendek, ana sing dampake jangka menengah, ana sing panene jangka panjang. Amal sing jangka pendek niki hasile ten donya wis dirasakno, mboten usah nunggu ten alam kubur, gak usah ngenteni ten akhirat. Non donya wis iso dirasakno. Nek amal apik ya ngrasakno manfaate, ngrasakno enake. Nek amal elek ten donya iki wis ngrasakno mandharate, ngrasakno bahayane. Contoh amal sing jangka pendek niku urusan karo wong tuwa. Urusan karo wong tuwa niki termasuk amal jangka pendek. Hasile ten donya niki wis dirasakno. Ana anak bekti ambek wong tuwa, hormat ambek wong tuwa, mulyakno wong tuwa, anak sing bungahno wong tuwa, anak sing nyenengno wong tuwa. Subhanallah. Ndak usah nunggu di alam kubur, ndak usah nunggu di akhirat. Di dunia ini sudah diketokkan. Gugup kabeh aku. Diketokno lho. Manfaate ambek Gusti Allah. Pokoke ana anak nang bekti karo wong tuwa, mbungahno wong tuwa, mulyakno wong tuwa. Non donya iki wis dimulyakno uripe karo Gusti Allah. Didadekno bahagia lan barokah uripe karo Gusti Allah. Mungkin enggak sugih, secara ekonomi pas-pasan, bahkan bisa dikatakan melarat. Omahe cilik 2 meter persegi. Manggone nang ndukur kali. Pakaiannya sederhana, kendaraan ndak punya. Satu-satunya kendaraan sepeda ontel lawas yo sing jenenge GL Pro, genjot langsung protol. Makan seadanya, tapi dia pasti akan mendapatkan barokah dalam hidupnya. Akan mendapatkan kedamaian, ketentraman, bahagia uripe. Mergo mulyakno wong tuwa, mergo bekti karo wong tuwa. Demi Allah. Sebalike ana anak kok sampai ngelarakno wong tua, durhaka kepada kedua orang tua, berani sama orang tua, nyusahno wong tua, ten donya niki wis cospleng, dikontan karo Gusti Allah tanpa kredit, katik dicicil, ning donya wis susah uripe, soro uripe. Mungkin dia kaya, oh my god, wedi 500 meter persegi. Umpamane nggih contoh gak mesisan. Duitnya wakeh, gajinya tinggi, sak wulane 300 triliun. Umpamane kok. Pakaiane apik-apik, sutra kualitas terbaik. Mungkin dia pinter. Dadi sarjana, titele renteng-renteng. Prof, maksudnya provokator. Yo duwe titel MM, mumat-mumet. Mubang-mubeng mutar-muter morak-marik
yo duwe titel SE sapa embong. Yo duwe titel ST Srodok Tengi. Yo duwe titel SAG Sarjana Alam Gaib. Yo duwe titel SPD sibuk polahe dhewe. Komplit nek ngono-ngono kok titele IR Ireng Rata. Dia bisa kaya, pinter, jabatannya tinggi, pangkatnya wis gak kena diarani saking akeh. Tapi demi Allah, dia tidak akan merasakan kedamaian dalam hidupnya. Dia tidak akan mendapatkan ketentraman batin. Gak kira barokah uripe, mesti loro. Saya tuh sudah sering menengeri, meniteni gitu. Ana wong sugih pangkate dhukur. Koyoke enak secara zahiriah, tapi ternyata hidupnya ndak barokah. Tak selidiki ya ternyata yo elek karo wong tuane. Ten mriki tasih enten anak sing elek karo wong tuane. Mosok oleh tasih wonten kula kirim salam. Kongkon nerusno ya. Eta puret-puret uripe. Gak ngelinting aja takon. Oh salah wase anak ora iso kok mbales budine wong tuwa. Donyane wong tuwa iku anak melu duwe. Tapi lek donyane anak wong tuwa gak melu duwe. Leres? Wong tuwa ning anak iku tega larane ora tega patine. Tapi nek anak nang wong tuwa ku ya tega larane ya tega patine mergo arep-arep warisane. Subhanallah. Wes contoh ya siji wae kok contoh kok akeh-akeh. Kabotan. Ini bakal genteng nyawakno contoh ya situk ngono. Mosok genteng sak truk digawa kabeh. Bakal jilbab iki nawakno contone ya iki lho modele jilbabku ya siji ngono ae, mosok jilbab sak toko digawa kabeh. Terus amal sing jangka menengah. Niki teng donya koyoke ya gak ana dampak apa-apa, kadose. Tapi mulai dan alam barzah dan alam kubur niku kan ngrasakno hasile. Nek amal apik yo ngrasakno manfaate, enake, nek amal elek yo ngrasakno madharate, lorone. Contoh sedekah jariyah. Sedekah kanggo masjid, bareng ngeten niki. Niki amal jangka menengah. Nduk donya koyo ora oleh hasil apa-apa, sampean ngetokno dhuwit dekek nduk masjid, gawe sedekah jariyah nduk masjid, nang donya koyoke ya gak oleh apa-apa, malah duitmu kalong, ya toh? Nyo tambah kalong, asale nggawa 500.000, kalong 100.000 kari 400. Didekek nduk masjid. Kaya gak ana hasile, nduk donya gak ngrasakno apa-apa, koyoke. Tapi benjang ten alam barzah. Ya amal sedekah jariyah iku yang banyak membantu. Ganjarane mili terus. Jenengan ngrasakno enak terus. Sing mboten percados monggo nang berangkat dhisik. Ndak usah kaken dalil aku. Niku sing manfaat. Lah terus sing madharate jangka menengah, ndok alam kubur. Contoh masalah utang. Lho masalah hutang nang donya iki koyoke lak gak ana dampake apa-apa. Wong utang ora kena dilaporno polisi. Hui. Ora diatur undang-undange. Soale nek kuhab kuwi mboten diatur. Nah, sing guyu ketara utange akeh. Paling-paling ya mau izin wedi ditagih ngono tok. Tapi kan gak ada dampaknya. Benjeng ndok ngene alam kubur. Ora usah ngenteni ndok akhirat, ndok alam kubur, utang-utang sing urung beres iku ndadekno bonyok. Sahibud daini maghlulun bidaini. Wong sing duwe utang durung diberesi kedisian mati, iku meneh ndok alam kubur terbelenggu dengan hutangnya. Dia terpenjara karena hutangnya. Sampai uang kate lunga haji ku lho. Masalah utang iku kudu diberesi. Duwe utang durung lunas, durung beres, lunga haji. Hajine sah. Pokok syarat rukun wajib haji dilakoni sah.
Tapi safarnya dihukumi safar maksiat. Selama melakukan perjalanan itu dihukumi maksiat. Soalnya diutang tonggone gak disauri, tonggone gak rido. Tawaf ngumeti Ka'bah ping 7 wer. Catetane malaikat tawaf maksiat. Makanya minimal harus minta ridhonya. Mas, aku harap lunga haji, Mas. Aku lak sik diutang sampeyan 5 juta. Iya, terus tak gawe sangu sik Mas ya. So aku nek teko haji tak sauri. Iya gak apa-apa. Tapi aku dongakno berangkat. Nek Mas, aku lak diutang sampean 5 juta. Lagi aku kate lunga haji. Engko tak sauri lek mari haji ya Mas ya. Enggak iso. Ya bayar saiki, sampeyan enak-enakan numpak pesawat nggih duitku. Sampeyan ketemu pramugari sing ayu-ayu, aku petuk bojoku sing jemburis. Kudu disauri dhisik. Sing diutang mau mikir ketoke. Ya kudu ngono kok. Halo. Hati-hati. Termasuk yang madorotnya jangka menengah di alam barzah, masalah uyuh. Masalah najise uyuh niku lho. Akeh-akeh wong disiksa ten alam barzah niku perkara najise uyuh. Satu ketika Rasulullah lagi jalan-jalan melewati satu pekuburan bersama sahabat sinten nika nggih, sahabat. Pokoke sahabat lali aku jenenge. Sahabat, pokoke sahabat. Lali mosok wong kok gak oleh lali. Kula nek kadung lali biasanya terus gak eling kok. Pokoknya sahabat kok lewat pekuburan, Kanjeng Nabi nangis sangat. Sahabat ini tanya, ya Rasulullah, kenapa Anda menangis? Dawuh Kanjeng Nabi, aku gak tega krungu sambate wong disiksa ndok alam kubur. Sahabat ini tanya, napa tiyang niku mboten salat nalika urip? Salat, apik salate. Wong Tegal Sari kok dilawan. Salate apik, lagi maca niate gegerno masjid usolli. Usolli fardhul usolli. Takbir ya Allahu akbar. Apik salate. Nek maca ya fas auzubillahi minasyaitonir alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apik salate. Rukuk sujude ya suwi. Wong sujud nyosop tok 70 menit tok. Ora diangkat-angkat, keturun soalnya. Napa tiyange mboten poso Ramadan? Iya poso, Tegal Sari kok. Lah ya desane rak Tegal Sari no. Yo bedengan. Modele ngono nek gak disebut kok. Salahe nek kene gak ditulis kok. Ya wis bedengan. Prosoku bedengan. Yo apik to posone. Zakat, yo zakat bedengan kok dilawan. Lane bangun masjid ya ora dadi-dadi. Pengajian barang kiyaine sik dikon ngemis. Lha apa wonge gak gelem maca Quran? Ya sregep le maca Quran, zikir ya sregep. Tapi kenapa kok sampai disiksa di alam barzah? Dewe Kanjeng Nabi iku lho sembrono karo uyuh lho sembrono. Makane hati-hati. Soalnya apa sih? Najise uyuh iku lak gak ketara. Najisnya kencing itu peletikannya kan peletikane lho. Peletikannya kan tidak ketara loh. Tidak ketak itu. Ndak ketok. Lho beda karo najise tembelek iku lak ketok ah. Lah najise uyuh lak gak ketok. Kadang-kadang nguyuh karo metingkring tekan ndukur tur. Nah iku terus nyiprat nduk ngene sikil. Ngono ku gak dibaso. Sing diguyang mek iku netok. Mosok njaluk dicetakno rek.
ikune. Lha iki pletikane iki lho sing bahaya. Kudu ki diguyang. Wong saiki kita do sembrono ngono iku. Bocah nom-nom nguyuh gak cewek, masyaallah. Wakeh lho pinggir-pinggir dalan mara tur. Mari yo gak cewek. Ceweke nganggo obat. Maksudnya obat abit. Rumangsane nek diobat abitno resik terus suci ngono. Kok enak temen. Lha iku mbok diobat abit nganti perutul. Janji gak dicewoki. Ya tetep najis. Sampai lek gak ana banyu dikongkon istinja bil hajar, cewek nganggo watu, saking pentingnya masalah kesucian iki. Iki tambah ana ilmu anyar iki. Bocah nom-nom iku sing duwe. Jenenge ilmu tutul. Dadi bar nguyuh tur gak cewek, tutul-tutulno cagak listrik. Makane zaman delok cagak listrik yo akeh sing do teyengen. Ya kaken ditutuli bocah-bocah kuwi kok. Apa maneh wong wedok? Hati-hati. Nek pipis lho Bu, cawike sing temenan. Semprotanmu luwih banter ngono kok. Wes. Atos-atos masalah niku. Nggih? Nggih? Niku amal jangka menengah. Nah, terus sing jangka panjang kata termasuk zikir niku ya amal jangka panjang. Zaman maca tasbih subhanallah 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 bihamdihi subhanallahil azim niku nggih ten donya yo gak oleh apa-apa sampean. Kadose ten donya lak mboten angsal napa-napa. Ana wong bar maca subhanallah subhanallah terus oleh duit krotok. Kaya yo gak oleh apa-apa. Tapi benjing ten akhirat luar biasa. Subhanallah tamlaul mizan. Subhanallah niku ngebeki timbangan amal. La haula wala quwata illa billah. Niku ghirasul jannah, tanduran swarga. Ya salat bareng ngono ku amal jangka panjang. Zaman baru sholatnya gak oleh apa-apa, tambah oleh pegel. Hui. Zaman ini ngerungokno tak gak. Baru sholat lah oleh kesel, nggih. Nggih, Allahu akbar entul-entul jadi duli-guli gobek-gobek. Ya kayake gak oleh apa-apa, tapi benjing ten kene akhirat. Luar biasa. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, amal-amal sing kula jenengan niku pancene diperintah wong urip niki dikengken ngamal. Ngamal sing ya apa? Ngamal sing apik. Wong lak kepengin oleh hasil apik ta? Nggih mboten? Nek ngamal elek sampeyan yo panen elek, sing diunduh hasilnya ya lara. Lah nek ngamal apik, lah niku engko hasilnya apik. Apik yang diperintahkan niku sholih ritual dan sholih sosial. Paham karepmu gak paham karepmu. Sholih ritual niku sing hubungane kalih Gusti Allah melalui jalur ibadah mahdhah yang biasa diistilahkan dengan hablum minallah. Iku yang menjadikan sholih ritual. Lah sholih sosial niku lewat muamalah, interaksi, serawung, pergaulan dengan sesama makhluk. Allahumma sholli ala Muhammad. Biasa disebut hablum minan nas. Niki wong salwangsul kula aturaken, soalnya intine ibadah ngeten mriki. Hablum minallah bener, hablum minan nas bener. Komunikasi kali Allah terjalin baik, komunikasi dengan sesama manusia harmonis. Sing diperintah ngoten niku, ini orang yang mulia dan dimuliakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek kula panjenengan saged ngoten luar biasa. Contoh, mbuh ra digatekno aku kok. Dadi mboten namung
sing hubungan kalih Gusti Allah mawon dipentingke. Tapi jalur dengan sesama manusia ini juga ndak kalah pentingnya. Bahkan nek kelasnya kula panjenengan harus ada balance, harus ada keseimbangan antara hablum minallah dengan hablum minannas. Hablum minannas dalam rangka untuk menggapai keridhaan yang hablum minallah. Bapak Ibu dulur-dulur, niki wong sing dimulyakno niku. Niki kalau ana dalile, tirakno bareng-bareng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, sing gelem nirokno tak dongakno muga-muga rezekine lancar. Minimal gampang golek utangan. Engko ya penting kok. Wong urip golek utangan repot bingung kok. Hutang adalah seni dalam kehidupan. Kata anak muda sih, hidup tanpa hutang bagaikan hidung tanpa upil. Penting iku. Nah, sing gak gelem nirokno muga-muga lambene udunen ngisor ndukur. Karena tirokno, bismillahirrahmanirrahim. Ad-dinu al-muamalah. Agama itu adalah interaksi. Kok terasi toh? Interaksi ini hubungan. Lah hubungan itu ada 3. Yang pertama namanya cinta, love. Sing nom langsung iya. Yang kedua namanya benci dan yang ketiga namanya damai. Ada hubungan cinta, ada hubungan benci, ada hubungan damai. Dikatakan cinta kalau dalam berhubungan hati cenderung positif, itu namanya cinta. Ketika berinteraksi, berhubungan, suasana hati itu positif, itu namanya cinta. Kalau dalam berinteraksi berhubungan hati cenderung negatif, itu namanya benci. Kalau dalam berhubungan kondisi hati itu la cinta wala benci ya tidak cinta ya tidak benci, itu namanya damai. Ada cinta, ada benci, ada damai. Yang paling disukai Allah sing pundi? Sing paling disenengi Allah sing pundi? Cinta we. Rupane ayu oon. Makane rungokno. Apa saja kalau menimbulkan cinta, melahirkan seneng, iku ya disenengi karo Gusti Allah. Apa saja kalau menimbulkan benci, melahirkan geding, ya digedingi karo Gusti Allah. Contohnya ngene. Coba rungokno. Ana fakir miskin disodakoi. Niku fakir miskinnya seneng napa mboten? Gusti Allah ya seneng lek ana wong gelem sedekah nang fakir miskin. Ngono lho. Ana wong lara disambangi, wong sing lara seneng napa mboten? Gusti Allah ya seneng lek ana wong gelem sambang wong lara. Ana wong tiba ditulungi, sing tiba niku seneng napa mboten? Allah ya seneng nek ana wong gelem nulung. Ana wong sugih loman, sampean seneng napa mboten? Gusti Allah yang seneng lek ana wong sugih nang loman. Ana wong sugih nang medit, sampean seneng napa senep? Padha Gusti Allah yang senep. Ngono lho, kok repot-repot. Maka kalau bisa hubungan kita itu dasar cinta, jangan sampai dasar benci, minimal damai. Damai itu bagaimana? Kalau kamu nggak bisa mencintai, jangan membenci. Kalau kamu nggak bisa memberi, jangan mencuri. Kalau kamu nggak bisa membantu, jangan mengganggu. Niku namanya damai. Uy. Lah niki hubungan sing bener niki ya antar kita kepada Allah dan antar kita kepada sesama. Ini yang dimuliakan oleh Allah. Tak kayak contoh. Bung Karno, Panglima Besar Jenderal Sudirman, dan pahlawan-pahlawan nasional yang lain, itu kan hidupnya untuk mengabdi kepada masyarakat. Maka sampai hari ini dimuliakan oleh Allah. Saya sering contohkan, nama-nama beliau diabadikan untuk nama jalan. Ning dinti ono Jalan Insinyur Soekarno, Jalan Jenderal Sudirman. Lu jenengmu tiga jenenge gote kok gak payu. Tak kayak contoh maneh.
Bahwa ini orang yang mulia dan dimuliakan. Hablum minallah, oke. Hablum minannas, oke. Gus Dur, Allahu yarham. Sampun wafat. Gus Dur sampun sedo. Tapi Masya Allah, sampai hari ini, sing ziarah dan pesariane Gus Dur. Bendino, ndak tahu kurang teko wong 3.000. Bendino. Saya dapat informasi dari teman-teman bahwa rombongan-rombongan peziarah di makamnya Gus Dur itu tiap hari tidak pernah kurang dari 60 bus. Bendino. Swidak bus yang ziarah, bendino minimal. Lah aku takon, dulur-dulurku bedengan kene esuk sama nek mati kira-kira sing ziarah nang kuburanmu ana pirang gledekan? Sak tosae rong karuan bek kok. Anakmu iku rong karuan gelem mara kuburanmu, ora mbok tinggali warisan. Gus Dur bisa begitu hebat, luar biasa. Padahal sampean tak kandhani. Gus Dur ku ibadahe nang Gusti Allah biasa. Saya tahu sendiri. Gus Dur iku nek salat subuh mek 2 rakaat. Salat maghrib yang mau 3 rakaat. Tapi kok begitu mulia? Waktu hidupnya itu loh habis untuk khidmah, melayani umat, memperjuangkan umat. Maka sehingga pantas Allah menanamkan rasa cinta di hati umat. Umat itu seneng nanggone Gus Dur. Dilokno wong muring-muring nesu kok. Hoi. Hoi. Nek sampean sing seneng samane kira-kira ana pirang glintir wong. Nah uripmu kanggo awakmu dhewe kok. Samane ngrungokno ta gak? Nah, tentang beliau wali atau tidak ya wallahu a'lam. La ya'riful wali illal wali. Tidak ada yang tahu hakikatnya seorang wali kecuali sesama walinya. Nah sing teko iki ya wali tapi wali murid. Munggah titik ya wali nikah. Kate nyalon wali kota ya ora gablek duit. Tapi ngendikane guru kula, ukuran kewalian seseorang itu diantaranya dilihat dari perilakunya kepada Allah dan perilakunya kepada sesama. Ngono, ojo salah sampean. Kula malih kelingan ana wong tau cerita ten kula. Ya mbake niku matur ngeten. Ih, ten mriku niku wonten wali. Yes koyok-koyok yo ono le ngomong ten mriku niku wonten wali. Nah, aku penasaran akhirnya tak takoni. Lah sampean kok ngerti nek wali? Enggak iki. Kabare ki ambake niku saged salat ten ndukure godhong gedang. Akhirnya langsung tak omongi, ya iku wali codot. Masa ukurane wali kudu ngono. Memang wali itu punya karomah, tapi kan ya ndak harus seperti itu toh. Halo. Ya nek iku pemain sulap, pemain sirkus kok. Wali pun tetap manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek salat ya di masjid, di rumah. Kula dereng nate nemu hadis sing unine ngene. Ketika Rasulullah salat di atas godhong gedang, Rasulullah tuh proporsional. Mbah. Piye ya mahamno wong bedengan nggih. Menggunakan waktu hidupnya itu juga ideal kok Rasulullah sebagai teladan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wayahe ibadah ya ibadah, wayahe salat ya salat, wayahe wiridan ya wiridan, wayahe zikir ya zikir. Kok wayahe dahar ya dahar, wayahe kerja ya kerja. Rasulullah ki ya dagang kok. Wayahe istirahat sare ya sare. Makanya wong urip sing bener ya ngono kaya sampean. Wayah ngaji ya ngaji, wayah wiridan ya wiridan, wayah salat ya salat, wayah kerja ya kerja, wayah macul ya macul, wayah matun ya matun, wayah ngising ya wayahe kelon.
Wong sing bener ya ora kok sing meng jungkung ibadah muter tasbih terus wer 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 Sulawesi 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 wer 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 Sumiati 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 wer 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 Sulastri Sulastri muter tasbih tok ora gelem nyambut gawe keliru. Makane memang muter tasbih iku penting. Ayo jawaban penting. Muter tasbih kurang banter, muter tasbih, muter pacul, penting. Sing macul lho, sing arit yang muter arit, muter penggawean maksudnya. Engko nang muter tasbih tok, gak gelem muter. Hui, uang nang muter tasbih, kelasnya kalau sampean ora gelem kerja, insyaallah kaliren. Jawaban penting ngono nggih. Hui. Ngitung tasbih. Ngitung utang. Duh, penting. Sampeyan mek ngitung tasbih. Subhanallah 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 subhanallah. Utange sampeyan nang tangga gak sampean hitung. Zalim iku jenenge. Mau sak terangno. Halo. Mana maca Quran sing banter maca Quran maca catetan utang lah selama iki utangmu mbok catet apa mbok angen-angen tok oh iku sing garai geger karo sing mbok utangi sing ngutangi rumangsa 200.000 sampean mek rumangsa 150 kaya nyaur yo aku nyaur ditontok, lho kok mek 150. Lah utangku pira? 200 ngono kok. Kapan? Lah kae ketemu ning pasar kae sampean njaluk tambahan 50 ape blonjo karo duwite sampean kurang ngono terus njaluk aku 50 ngono kok tambahan. Kok ora. Mergo mek diangen-angen, mek dieling-eling, makane masalah utang iki dikongkon nyatet, dampaknya luar biasa. Halo. Nek wis sampean tulis, yo cek gak lali. Yang kedua disudono anake ahli warise engko sawaya-waya sampean sedo diberesi karo ahli warise cek gak ngebot-ngeboti sampean paham jawaban penting mana eling Gusti Allah eling bojo eling anak penting jok salah sampean memang prioritasnya ibadah itu sesuai profesi. Yang prioritas loh, sing diutamakno. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek guru prioritas ibadahnya napa? Mulang, ngajar, didik. Ustad prioritas ibadahnya mulang ngaji. Wong sugih prioritas ibadahnya apa? Ya zakat, sedekah, infak. Halo. Ora pati nyaut modelen jenengan kok. Lah nek pedagang prioritas ibadah ya dodolan. Kiai prioritas ibadah wiridan. Kiai yo. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Kiai yo. Ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif wiridan. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Koramil gak ate, langsung Qadim. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir. Wiridan, nggo suwe-suwe. Ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, dana. Kan bangun masjid kentekan semen. Ya dana, ya dana, butuh dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana. Anak pegawai negeri, prioritas ibadah mengabdi untuk bangsa, mencerdaskan bangsa. Pejabat prioritas ibadah setempel karo tanda tangan eret cetok. Iku
Pak Lurah barang ngono iku. Halo. Ibadahnya Pak Lurah ngene iku tanda tangan kalau setempel proposal pembangunan masjid. Mboten usahakaken pertimbangan. Tanda tangannya eret-eret setempel cetok. Nah iki Pak Lurah sing barokah. Aja kok iya iki cair iki, tapi kok nek cair ya aku oleh 10%. Nah, kualat. Lho nek perlu Pak Lurah nek diajoki proposal kanggo pembangunan masjid begitu ditingali piro sing diajono iki? 150 juta. Wah, gak cukup. Ya wis, sing 50 juta tak tambahi. Nah, janji Pak Lurah gelem ngene, insyaallah bangkrut. Barokah tentara prioritas ibadah nggih menjaga keutuhan NKRI dari serangan musuh. Polisi prioritas ibadah nggih Kamtibmas. Mbok rambok gatekno aku ngomong. Dadi ngene iku ya hablum minallah ya hablum minan nas. Saking pentinge Bu aja sampai ninggalno kesalahan ning menungso. Gusti Allah sangat menghargai manusia. Uang haji nganggo duit haram. Niku berarti kan zalim karo wong to. Hoi. Mbah oleh korupsi, mbah oleh nyolong, mbah oleh rentenir, nganakno duit iku lho. Mesti zalim karo wong. Maka hajine gak keterima. Man hajja bi haramin aw min haramin, sapa wonge haji nganggo duit haram utawa teko barang sing haram, iki berarti kan zalim nanggone wong. Idza qala labbaik Allahumma labbaik, ketika orang itu membaca talbiyah labbaik Allahumma labbaik, fa ajaballahu lahu, Gusti Allah jawabi la labbaik laka wala sa'daik. Wonge maca talbiyah di khusuk-khusukno labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik, dijawab karo Gusti Allah gak labbaik labbaikan. Labbaik labbaik apa? Sangumu haram, duitmu orang genah. Halo. Makane wong haji niku kan subhanallah. Ana cerita wong dadi mbah apa ngono lho. Dadi apa ya wonge dadi mbah apa ngono. Aku ya dikandani kancaku kok. Aku dikandani kancaku. Iki korupsi digawe haji. Nokono kawitane yo lancar, tapi akhirnya ono kendala. Pas wayahe balang jumroh. Balang jumroh kan simbol balang setan lho. Watu sing dike ngantem setan, bismillahirrahmanirrahim akbar, cetak balik watune. Dicukuk diantemno maneh bismillahirrahmanirrahim akbar, cetak balik terus. Akhirnya watu dicukuk, didelok, lha kok ono tulisane. Ngene tulisane, maaf sesama setan dilarang saling lempar. Padha setane wakan teman-teman. Mangkane wong haji niku rak macam-macam tingkatane, tingkat-tingkat sing ngaji fikih takokno santri-santri. Tingkat paling tinggi dan itu dambaan semua orang yang berhaji yang dijamin surga, diampuni semua dosanya, namanya haji mabrur. Itu harapan semua orang. Tingkat di bawahnya namanya haji makbul. Wis pokoke keterima ngono ae. Tingkat di bawahnya namanya haji mardud, ketolak hajine. Paling elek dhewe namanya haji muhyiddin. Gaji paling orang genah. Mulane gegeran terus karo Hajah Rumi ku. Sinetron kok ora wis-wis. Ojo sampai menyisakan kesalahan kepada sesama sehingga tradisi masyarakat kita itu luar biasa. Lek wayah riyaya kon sepuro-sepuroan. Halo. Subhanallah. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, nyepuro niku penting. Mau ning kono nggih kula aturno. Salah satu tradisinya salafus sholih, orang-orang soleh itu menjelang tidur
pasti berdoa. Mpun saged dongane badhe sare napa dereng? Nek badhe sare niku ndonga Bismillahirrahmanirrahim. Terus nggih, niku turune bocah TK. Bocah TK nek arep turu Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya. Niku bocah TK. Bocah umur 3 tahun, bocah umur 4 tahun. Nek ape turu ngono. Lah nek bocah-bocah umur 57, bocah umur 21, gak mek ngono tok. Di samping berdoa, memperbanyak istighfar, mohon ampun kepada Allah dan memaafkan siapa saja yang pernah bersalah kepadanya. Sik rungokno. Dadi sak derenge turu, atine niku ngomong ngeten. Ya Allah Gusti, sinten mawon sing nate salah ten kula. Kesalahan kecil maupun kesalahan besar, sengaja utawi mboten, kula ikhlas, kula ngapura Gusti, pun kula sepuro, meskipun orangnya enggak minta maaf, kula ikhlas pun kula sepuro. Angel napa angel? Angel napa angel? Sing ngomong dhewe gurung karuan iso. Dadi atine ngomong ngoten, ya Allah, siapapun yang berbuat zalim kepada saya, dia tahu atau tidak, dia sengaja atau tidak, kezaliman kecil atau kezaliman besar, saya sudah memaafkan ya Allah, ikhlas saya maafkan, meskipun dia tidak minta maaf kepada saya, sudah saya maafkan, dan besok di akhirat saya tidak akan menuntut ya Allah. Wangel, jadi atine luas, bahasane wong Jawa, atine nyamudra. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngadeg iki. Fotone lo ngadeg ambek ngawene. Atine nyamudra, artinya hatinya seperti samudra. Samudra itu laut, laut itu segara, segara itu samudra, samudra itu laut, laut itu segara, segara itu samudra, samudra itu laut, laut itu. Ayo bento bareng ayo. Memang zaman gak ngereken aku kok. Apa hebatnya samudra? Apa hebatnya lautan? Coba tak kasih gambaran. Bapak Ibu dulur-dulur tolong diperhatikan. Air hujan yang jatuh dari wis ero. Itu semua pasti akan sampai ke lautan. Kabeh banyu dan niku mesti akhirnya sampai tekan segara. Dimanapun dia jatuhnya air hujan itu, mbok nang kenteng, mbok nang godhong, nang wit-witan, nang embong, nang sawah, beto, nang diae, engko entek-entekane air hujan itu akan sampai ke segara. Air hujan itu simbol rahmate Gusti. Tak baleni, air hujan itu simbol rahmat Gusti Allah. Semua akan sampai ke laut. Maka kalau kita kepingin semua rahmat Allah sampai kepada kita, jadilah seperti laut. Artinya apa? Laut itu tempatnya paling rendah. Sehingga semua air hujan sampai ke laut, karena laut tempatnya paling rendah. Panggonan di donya iki sing paling ndek ya segara. Ayo aku golekno, apa panggonan sing luwih ndak teko segara? Sapa ngomong sapi teng? Angger jeplak ae. Mosok ana sapi teng dasar laut. Sapi teng jare. Ndak ada, tempat paling rendah di dunia ini ya laut. Karena laut itu tempatnya paling rendah, maka semua air hujan sampai ke laut. Air hujan simbol rahmatnya Allah. Lek kepingin semua rahmat Allah sampai kepada kita, kita harus paling rendah. Kita harus ngerendah. Kita harus tawadhu, rendah hati. Oh, diomongin ngene iki kadang ya ana sing bantah. Wong dikongkon ngerendah malah diremehno wong. Kata siapa? Orang rendah diremehkan orang. Justru orang yang merendah itu semakin mulia. Ayo bantau. Kanjeng Nabi yang mengeluarkan statement man tawadhu'a lillah rafa'ahullah.
Barang siapa yang tawaduk, rendah hati karena Allah, dia akan diangkat derajatnya oleh Allah. Ayo bantau maneh. Wong dikongkon ngerendah terus, kon ngendek terus dienggo kalah-kalahan karo wong. Siapa bilang orang ngerendah, orang ngendek dienggo kalah-kalahan? Justru orang yang ngerendah itu ndak bisa dikalahkan. Justru wong sing ngendek iku menangan, gak iso dikalahno. Soale dhek ngendek sak ngisore wong terus kok. Ora kena dikalahno, diantemi kaya apa gak kena sak ngisore. Wek. Diantemi ndak kena wong sak ngisore kok. Ditungkak ndak kena sak ngisore, diblesno sak ngisore. Menangan. Wong sing metiti-metiti, wong sing apa ya? Metit-metit. Wong sombong, iku cara barang donya ono kan gunung. Memang gunung itu paling tinggi dan gunung itu menerima curahan air hujan pertama yang nerima gunung. Tapi ingat setelah itu airnya pasti menggelender. Menggelender. Memilih, ya memilih. Alah sakarepku, sing ceramah aku ora sampeyan kok. Bantah ae. Wis penting sampean paham kok wis kok. Apa mau? Menggelender ya. Ben-ben sakarepku kok. Dia menerima air hujan pertama, gunung panggonane paling dhuwur, tapi marine iku banyune kan glender. Nggih napa nggih? Sing nompo terakhir tetap segoro. Makanya lek ana wong sombong, wah kalau ada orang yang sombong, jarkan saja. Jarkan dia dengan kesombongannya. Sampeyan menggelender. Pasti tetap akan menggelender. Tenang ae. Halo. Yang kedua, laut itu luas. Kata orang Jawa, seneng dedono, seneng weweh tanpa pamrih, hanya memberi tak harap kembali. Itu bukan hanya sang surya, bukan hanya matahari, laut juga begitu. Laut itu hanya memberi, tak harap kembali. Coba bayangkan, tiap saat, bukan hanya tiap hari, dikeruk iwae, dikuras habis ikannya, ribuan ton ikan diambil dari laut, tapi namanya laut gak pernah kehabisan ikan. Apa ono segoro kentekan iwak? Ngene iki lak kudu bantah. Iwake gak gelem kabeh. Anjane wong kene ku bantahan. Lah nek sampean bantah iwake gak kabeh, wong sing dijukuk ya tekan iwak gatul. Iwak cilik-cilik teri barang iku dijukuk kabeh, kadang dibom dor. Pakai bom ikan itu. Salahmu merem kok. Lho namanya bom mosok kadang dibom ngek ngono. Bom apa sing ngono ning ngek iku? Meskipun bom ikan ya tetap dor ngono iku. Kaget kok balak-balik. Yo sorry deh kalau ngagetin. Oh tidak ngaji digetak kok kaget. Kemungkinannya salah satu dari 3. Kemungkinan pertama ngantuk. Makanya kaget. Kemungkinan kedua ngelamun. Makanya kaget. Kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Wong dibom lho nganti iwake sak cilik-cilike katut. Tapi tetep ae namanya laut, ikannya semakin banyak. Nggak pernah habis tuh ikannya, diambil tiap saat, dikuras ribuan ton, ikannya tambah banyak, tambah akeh iwake. Sampean lek wis iso koyok segoro, meskipun kelihatannya dikuras habis kekayaan sampean. Bangun masjid, kekayaanmu mbok kuras, 100 juta. Lah biasane piro kowe? 10.000. Mangkane uripmu puret. Sik ana sak ngisore sekan. Coba iki engko ngetokno piro sampean aku pengen ro. Lho wis tak kei contoh segara lho rungokno. Nek iso kaya ngono, bangun pesantren, kuras duitmu 50 juta. Del. TPQ madrasah diniyah dibangun, kuras duitmu. Del 20 juta. Santunan yatim, biayai arek yatim. Del kuras duitmu. Demi Allah, kekayaanmu tidak akan habis. Justru semakin banyak, semakin banyak. Sebagaimana laut yang dikuras ikannya, tapi laut nggak pernah kehabisan ikan. Ini kena wong bedengan yo bantah. Aku kurang opo.
Ngadal asline ya kurang ajar ya. Aku iki kurang apa? Bangun masjid ya nyumbang. Bangun pesantren ya nyumbang. Ana TPQ dibangun ya nyumbang. Madrasah diniyah dibangun ya nyumbang. Ana pengajian ya, ana santunan yatim piatu ya. Tapi donyaku kok tambah entek. Kok ora mundak-mundak. Sampean durung iso kaya segara berarti sampean lagi sapi teng mau. Lah nek pancen segara gak kira entek, lha sapi teng kok. Hoi. Hoi. Segara iki lho, masih ta ana batang sak pira gedene, bangkai sebanyak apapun enggak basin, tidak akan membuat air laut jadi basin. Ndak. Kena batang sakake-ake banyu segara gak kira basin dan batang itu akan menyingkrih. Hah? Padha ae kok. Menyingkir karo menyingkrih padha, meminggir dengan sendirinya. Segara kok batang sak pira akeh nyingkrih. Lah nek sapi teng panggone isine ya trimpul-trimpul kuning-kuning iku. Para sapi teng sekalian yang saya hormati, yo buktikan kalau sampean segara, engko lek tepak meter tokno duitmu sing gedhe dhewe. Kurasen dompetmu. Setuju? Ana sing gremeng iki kiai ngajak kere. Ngajak sugih kok ngajak kire pripun jenengan? Laut itu tempatnya mutiara. Diambil mutiaranya, tapi laut gak pernah kehabisan mutiara. Semakin indah dan akan semakin banyak itu mutiara di lautan. Ayo kita buktikan bahwa kita ini adalah segara. Allahumma sholli ala Muhammad. Panitiane wis siap. Terus ngenteni kiamat. Waktune wis malam kok, nanti ngajine ditambah. Mau neng kono infak penarikan dana ngajine langsung selesai. Tapi di sini insyaallah ndak. Mari ngene tambah terus ngajine nggih. Tasih sanggup? Sampai jam pinten? Hah? Taman seneng nek aku semaput no kene. Ate meloro wong ae. Ayo panitia, monggo. Endi panitiae? Aja mek sitok tok. Selangsung maca selawat burdah mawon, mboten usah anu kesuwen. Allahumma sholli ala Muhammad. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawnin minal ahwani muqtahimi maulaya salli wa sallim daiman. Sing 100.000 segara, sing 1.000 sapi teng. Ala habibika khairil khalqi. Sing 50.000 isine segara, sing ora ngiseni isine sapi teng. Wa ya Rabbi bil Mustafa
مرشدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هون من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم صل على محمد. Wong sampai ngelakoni dosa niku mergo nafsu. Halo. Setan niku asline mek aja-aja tok. Bu. Mbah diterusno mboten? Lah supaya kula sampeyan iso ngantisipasi dosa kudu kenal nafsu. Lek nafsu ammarah, nafsu lawamah, nafsu syahwiyah, nafsul mutmainnah, kula yakin panjenengan pun sering diterangno kalih para yai. Niki nafsu dilihat dari karakternya, itu ada juga 4. Yang pertama namanya nafsu syaitoniyah, nafsu setan. Cirine seneng ngapusi, seneng goroh, bujuk, fitnah, undat-undat, adu-adu, tumbak cucuan, ora gelem ngerendah. Maka atas nafsu syaitoniyah ini kita diperintahkan untuk sholat. Bapak Ibu, kesalahane setan, nafsu syaitoniyah itu nafsu setan. Kesalahane setan itu gak gelem sujud nanggone Nabi Adam. Nggih napa nggih? Maka untuk melawan setan itu kita lawan pakai sholat. Lah intine sholat iku ndok nggone sujud. Understand? Syariat niku sedaya ana hubungane, lek sampean paham. Tak baleni. Nafsu syaitoniyah, nafsune setan. Kesalahan utama setan itu adalah gak mau sujud tunduk kepada Nabi Adam.
Maka atas nafsu ini kita diperintah sholat. Dan sholat itu intinya adalah sujud untuk melawan setan. Nah, sujud sing iso nglawan setan, sujud sing temen, sing kualitas. Makanya nek sujud ya sing suwi, aja tul balik, tul balik, tul balik. Nglawan setan nanti mau mbok duduli. Nah, zaman sujud ini Allah Akbar, entul-entul jadi duli-guli gobek-gobek. Nah, setan yang mendeles, Bro. Ya kudu sing temenanan, sujud yang ngantem setan. Allahu Akbar, cetak. Lho sujud yang ngantemi setan niku, makane kudu dibales no. Subhanallah aneh. Tapi ora usah mbok usep ngene. Kadang sampai pireng bathuke. Halo. Wong lawan setan no, zaman mek trimo tul balik, salate cepet sujude mek trimo tul balik. Iku padha karo ngantemi setan mek diduduli tok. Jere setan, wek gak apa-apa. Yang kedua, namanya nafsu bahimiyah, rumangkang, binatang ternak. Ini cirinya rakus masalah bondo donya. Rumangsa kurang gak ono cukupe, rata-rata wong bedengan yo ngono iku. Lho. Diarani ngenyek, gak apa-apa, pancene tak nyek kok. Aku siap resiko, gak mbok undang neh nang kene ra apa-apa, golek nggon liyane. Donya ora mbek bedengan tok kok. Lho saiki buktine menurut sampean bondo sampean iki wis cukup, lebih-lebih napa tasih kurang? Lho ya. Iku nafsu bahimiyah, rumangsa kurang, rakus masalah bondo donya. Maka atas nafsu bahimiyah yang merasa kurang terus urusan bondo donya, kita lawan pakai zakat, infak, sedekah, jariyah. Ini malah ngetokno ben gak serakah masalah donya. Lek nafsu bahimiyah ki rakus rumangsa kurang gelem mlebu bleng tapi gak oleh metu kaya pentil. Lha iki mau jenengan sedekah ngetokne zakat jariyah kanggo masjid, ngetokne infak jariyah kanggo masjid dalam rangka untuk mendedel menyoplok lho. Nafsu bahimiyah itu biar lepas dari jiwa sampean. Makanya pengen coplok ya kudu digeyetno dayel 1.000. Nyora kroso. Hoi. Apa maneh nafsune iku wis ngentok, lek ngerok kudu temenanan krak. Ngono. 10 juta. Ngono. 1.000. Hoi. Ora usah suwe-suwe waktune sik entek. Yang ketiga, ya. Ora melu nyangoni cerewet. Namanya lho, Bro, nafsu sabu'iyah. Nafsu sabu'iyah ini nafsu binatang buas. Cirinya pendendam dan suka marah, ngamuan, egois, diktator, cepat naik pitam, apa-apa dikuasai. Pokoknya suka marah lah. Maka atas nafsu sabu'iyah yang suka marah ini kita diperintah untuk puasa. Wong poso itu kan ndak oleh gegeran. Poso dijak geger, ini soimun, aku lagi puasa. Lah ngono nggih. Jadi poso itu untuk menahan nafsu ammarah. Karena puasa itu menurut istilah, menurut syariat itu kan al-imsak, artinya mengempet. Sakarepku. Sing ceramah aku kok nganggo bahasa-bahasaku dhewe lapo usil. Mending sampean ngerti gak wes. Timbangane tak ge bahasa Arab sampean ora ngerti. Ayo. Guyu ae. Puasa itu untuk menahan sifat amarah itu. Yang keempat namanya nafsu rububiyah, nafsu kepemilikan, merasa memiliki segalanya. Duit tanah sak ilat iki tanahku. Duit mobil katana tahun 75, mobilku. Iya omahku, duwe pangkat alah mbuh dadi apa, jabatanku. Ini nafsu kepemilikan. Maka atas nafsu kepemilikan ini kita diperintah untuk haji. Wong haji itu mendedel nih. Menyoplok kepemilikan apapun yang dimiliki
dilepas semua. Wong haji itu kan melepas itu. Mbok sawahmu 700 hektar, ana lunga haji pirang kedok sing mbok gawa. Hoi. Hoi. Wong haji ku bondo donya lepas. Jabatan lepas, atribut lepas, pakaian lepas, siapapun, apapun pangkatnya, jabatannya, status sosialnya, ketika haji lepas semua. Melepas kepemilikan. Presiden lunga haji, lepas atributnya, lepas presidennya, lepas pakaiannya, buntel gombal. Presiden wi apa maneh potonganmu. Apa sing ngate dimlete wong iki sing dike mlete sombong iki lho apa? Punya apa sih, semua milik Allah kok. Kita harus sadar itu. Jenderal lunga haji, lepas jenderalnya, lepas atributnya, lepas pakaiannya, buntel gombal. Iku jenderal, apa maneh trimo komandan hansip. Lho sapa wae kok kiai. Yo iya. Ya padha sak top-tope kiai lunga kaji ning kono gak usum, rek. Aku kiai nang ngarepe Ka'bah, ya sida geblak kok. Lepas kiainya, lepas atributnya, lepas pakaiannya, buntel gombal. Lah sekarang persoalane. Ana wong wis salat, tapi nafsu saitoniahnya masih kuat. Padahal salatnya yo udun, yo sregep, yo jamaah terus nduk masjid, tapi kok sik suka bohong, suka fitnah. Berarti sholatnya kan nggak optimal, nggak ada asarnya, nggak berpengaruh. Ono uang wis zakat, tapi saya rakus masalah donyo, nafsu bahimiyahnya masih tinggi, berarti zakatnya nggak berfungsi, nggak bekerja, nggak efisien, nggak efektif. Wis poso, tapi masih pendendam, suka marah, nggak rukun, berarti niki posone nggak normal. Halo. Wes haji tapi masih merasa memiliki segalanya, berarti haji ini nggak berfungsi. Maka diperlukan namanya mujahadah, merangi nafsu. Di samping kita melakukan syariat, yo poso, yo zakat, yo sholat, yo haji, kita harus mujahadah. Coro Jawane merangi nafsu. Lek wong bedengan ngarani pujo broto, tarak broto, broto itu lelaku. Kalau bahasa Indonesianya memerangi nafsu, bahasa Arabnya mujahadah, bahasa Bojonegoronya the spiritual training, the spiritual exercise. Sakarepku to, bahasaku dhewe. Lah carane merangi nafsu ya apa? Halo. Halo, ini cara ilmu jero ilmu hati pakai 4. Yang pertama as-saharu, yang kedua al-ju', yang ketiga as-syumtu, yang keempat al-uzlatu. Paham napa mboten? Lho, tak ke bahasa Arab orang ngerti to. Ora itu wong bedengan. Sedikit cara bedengan ae. 4 piranti untuk merangi nafsu. Cara wong kuno biyen zaman rungokno, melek luwe meneng dhewe. Ayo tirono bareng-bareng. Melek kok merem iso? Melek merem apa? Melek merem. Iya melek merem lumah mengkurep. Munggah mudhun mlebu metu. Rungokno. Melek luwe meneng dewe. Yuk. Nah, ngono cerdas. Nah, sekarang diurut waktune lho. Pertama, nggih kok. Pertama melek, memerangi nafsu kok pakai melek. Kenapa? Ya. Untuk memerangi nafsu harus pakai melek. Kenapa? Karena nafsu itu kalau malam hari sukanya tidur and the kelon. Menengahe kita samarno, arek cilik ben ora ngerti kok. Loh, nafsu itu kalau malam hari kan sukanya tidur and iya. Maka atas nafsu yang sukanya tidur itu harus dilawan pakai melek.
Melek dalam rangka tawajuh untuk qiyamul lail, taqarrub nang Allah. Gak apa-apa, sorenya tidur tapi nanti malamnya melek. Orang-orang solih itu rata-rata melek nek malam. Salah satu cirinya orang solih itu istiqomah melek dalu dalam rangka qiyamul lail. Aman titeni kiai-kiai top rata-rata lah betah melek. Kiai ngantukan isaru. Pantes ceramah. Ya sida ora dikai undangan. Melek wong-wong sakti mandraguna wong biyen nek tirakat tak melek. Anake sukses kabeh. Wong tuwa biyen lek ndhawuhi putrane piye? Ya le muga-muga keturutan sejamu le tak rewangi melek bengi. Dalam rangka qiyamul lail, riyadhah, tirakat, cara pitik ono angkrem. Mulane wong tuwa biyen pinter-pinter angkrem ibu-ibuke. Anake netese apik-apik, soalé ibuke pinter angkrem. Ibu zaman saiki ra godak angkrem mek ngendak. Pemane bapak sing wedok angkrem tinggal neladungi babon liya kok. Yo ana sing cacak. Mila saya menghimbau dulur-dulur saya bedengan tak arani Tegal Sari ora oleh. Yo bedengan. Latihan nek dalu melek, nggih. Ibu. Biyen wingi ulan poso lak dilatih nek dalu melek perkara badhe masak, persiapan nggih sahur nggih napa nggih. Sampai saniki ibu tasik melek nek dalu. Tasik nek dalu tasik tangi. Bapak-bapak nek dalu nggih tasik tangi. Apane? Hoi. Ora pati nyau to. Nek dalu latihan bangun nggih. Bangun nggih. Wah apa? Oh, nguyuh jawabane. Nek nguyuh ya ora usah dikandhake. Kabeh ya wis ngerti. Kok embuh. Tak ge bahasa Inggris nek wong lanang ya piece of the chur. Bahasa Inggris sing nguyuh. Nek wong wedok ya piece of the jazz. Sampean kok dikandani. Maka dilawan pakai melek. Yang kedua, apa mau? Lho lali. Niki ngaji ati, rungokno sing nomor loro. Luwe, merangi nafsu pakai luwe. Kenapa? Ya, nafsu itu kalau siang hari sukanya makan minum berlebih-lebihan, maka harus diperangi pakai luwe sehingga aturane setahun 12 bulan. Yang 11 bulan lak wareg. Maka yang 1 bulan untuk luwe. Wong biyen rata-rata betah luwe. Le, cita-citamu kelakon tak rewangi poso. Wong biyen gelem nirakati anak dipasani, anak mondok dipasani, mulane ilmune manfaat barokah. Anak sekolah dipasani wong biyen, anak nyambut gawe wae dipasani kok. Wong tuwa saiki anak nyambut gawe diarep-arep duwite. Mangkane anak saiki kurang barokahe, wong tuane gak gelem nirakati. Hoi. Mbok gawe karepmu, ora mbok gawe karepmu. Sing nomor 3, meneng. Merangi nafsu pakai meneng. Ya, karena nafsu itu kalau kadung ngomong kadang-kadang gak nonteke. Ya gak wong wedok tok ngene iki. Masih wong lanang ya iya. Mosok nang warung kopi sak cangkir lho. Mulai jam 8 sampai jam 1 bengi. Kopi sak cangkir ngomong gak nonteke. Bakas negara sisan kaya ruh-ruwa. Iki presiden ganti menteri. Kaya ruh-ruwa ae. Mosok kopi sak cangkir jam 8 sampai jam 1. Pemane sing nunggoni warung ayu.
Iso khusyuk untuk makninah. Lho maksudnya menengi apa terus gak oleh ngomong? Mboten. Aja omong lek gak manfaat. Aja omong lek gak dibutuhno. Omongan itu yang dibutuhkan dan ada manfaatnya. Kalau omongan tidak dibutuhkan dan tidak ada manfaatnya, lebih baik ndak ngomong. Ngono ku ana sing ngelokno. Lah iku sing ning ndukur panggung itu kok ngomong ae. Aku diundang mrene dikongkon ngomong. Tapi insya Allah omonganku kan dibutuhno. Insya Allah ya ana manfaate. Nah dene jenenge wong ngomong dikongkon sak macem ya ndak iso. Ya ana sing lemes, ya ana sing kaku. Harapan saya omonganku sing lemes sih muga-muga dadi tali. Manfaat, sing kaku dadi pikulan. Aja sampai sing lemes dadi pecut, sing kaku dadi pentung. Saya kasar memang iya, tapi kasar saya tidak bertujuan menyakitkan, saya bertujuan meyakinkan. Dene ana sing tersakiti, salah yang ngrungokno. Sabun iki gak ana sing pereh kok. Ambo dibelonyo sabun kaya apa ndak perih, sing garake perih niku kulite mbekonyok. Nggih napa mboten? Wis maknane ana dhewe. Entah tidak semua yang kasar itu jelek kok. Ada loh kasar itu baik. Ya kalau kasar-kasare lumut breseti. Tapi kasar-kasare parut manfaati. Kasar-kasare kadut ngadai. Kasar-kasare kasut kaos kaki. Kasar-kasare janggut ngangeni. Janggute wong nom, janggute wong tuwa putih yang gilani kok. Maka atas nafsu yang suka ngomong, ndak ono itu dilawan pakai meneng. Dan yang keempat, dewe al-uzlah, mengisolasi diri dari lingkungan sosial dan budaya. Bukan berarti dewe terus gak gelem kumpul wong. Dewe di sini artinya meluangkan waktu untuk komunikasi dengan Allah, untuk tafakur, untuk muhasabah, memperbaiki diri. Bukan berarti terus uzlah, dewe, gak gelem kumpul wong. Urip ijen, no tengah ora-ora, dadi kepala suku blekok. Manggon no tengah gua, dadi ketua suku codot. Ya ndak, menyempatkan diri, meluangkan waktu untuk tafakur, untuk tazakur, untuk muhasabah, introspeksi diri dalam rangka melakukan perbaikan dan perbaikan. Tiada hari tanpa perbaikan diri. Itulah orang-orang yang akan mendapatkan keuntungan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ada manfaatnya. Kurang kapan-kapan meleh. Moh nyen pangapunten. Moh ngaji ki ya ana ukurane kok teras terus. Sampeyan tak kei sakmene durung karuan eling kabeh kok. Durung karuan iso nglakoni kabeh kok diimbui tambah mutah-mutah. Wis berusaha tak tambahi. Nah, saya juga mohon doa mudah-mudahan ora mung ngomong tok, muga-muga ya iso nglakoni. Sedaya lepat lan khilaf nyun pangapunten. Muga-muga kumpul kula jenengan dalu menika dados wasilah kumpule kula jenengan sesarengan wonten swarganipun Allah, sesarengan pikantuk ridane Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kullu sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna minal 'aidin al-faizin as-salimin al-ghanimin al-aminin al-maqbulin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyyan wa kafa bika nasira. Allahumma sallimna min afatit
dunya wa adzabil akhirati wa fitnatihima. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa bik. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamati yaumil qiyamah. Allahumma sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirati wa fitnatihima. Allahumma inna nas'alukal khaira kullahu na'udzubika minasy syarri kullihi ya man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur suwun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.